neruske laku setengah jam terus goro-goro. Ngripun wong nyatane wektune ya ngoyak tenan. Rekae nganggo prolog malah ngentekke jam. Sore nganggo perang barang malah ngerti-ngerti jam 11 nembe jejer. Mboten dados menapa ingkang wigati malam yang ketiga menika ngripun para punden kula ingkang winanting makurmatan ingkang kapandhikan menawipun Bapak Kondang Sutrisno minangka ketua pepadi pusat ketua umum ngawontenaken hari wayang nasional. Mugi-mugi tansah ngrembaka lenggah wonten penggalipun para Sutresno budaya ngantos jaman menapa kemawon wayang tetap jaya menika ingkang kula suwun. Nah. Waduh, matur sembah nuwun panjenengan ya leres. Penonton Marakas menika nuwun sewu, menika penonton terbaik sejabut Detabek mila papan mriki menika dipun pestani panggodhokan tumrap sinten kemawon. Papan mereka menika dipun pestani candra dimuka tumrap Petruk pundi kemawon. Wah, matur sembah nuwun. Panjen yo kritis-kritis, panjen yo pinter-pinter tenan. Namung panyuwun kula supados kawontenan kados mekaten menika sampun ngantos pedhot wonten ing margi paguyuban-paguyuban pecinta wayang BWKS lan sak piturutipun KPWS, HMC, CTM lan sak piturutipun mugi tansah ngrembaka. Awang senenge gen kula menika sakniki wis akeh banget. Nuwun sewu mboten ateges kula menika pamer mboten. Wonten Ayuja menika PWKS. Mereka ugi ingkang jumeneng pertama kali PWKS sampun sampun gonta-ganti jenenge. Wes monggo. Wartane napa mawon naminipun pokokipun tresna kalian wayang. Mergi tumrap kula wayang menika mboten badhe punah pun popor bapak-bapak pecinta wayang utamanipun Bapak Kondang ingkang separo sugengipun menika dipun dedikasikan untuk wayang menika mboten usah kuwatir. Mboten usah kuwatir. Bincang menika rai-rai kula adik-adik kula anak-anak kula menika nggadahi kreativitas ingkang langkung sae tinimbang ingkang langkung ingkang sampun sepuh. Mila wayang menika tansah berkembang, tansah anut dhateng kawontenanipun zaman. Anut dhateng kawontenanipun zaman. Mila sampun ngantos dipun pageri, sampun ngantos dipun penging, sampun ngantos dipun larang. Kreativitas para dalang muda menika kedah dipun kembangaken. Menika mangke badhe ngisi wayang ing taun-taun ing salajengipun saengga tetep dipun tresnani dening para rawuh para sutresna budaya wayang kulit. Kedhep tas maku nyawang slendang biru monggo Mbak Ayu Purwalestari ngagem kaca tesmak kok kaca tesmak kaca tingal neno neno yo anyelai janji panjen suarane jen nrebel ning ngati iso ces slendang biru monggo slendang biru slendang biru slendang biru nenone hati nora tekan batin setiamu monggo.
monggo kanca-kanca 1 2 3 ya. Selendang biru. Ya. Tatapana di depan dawakan serpek monggo, Mas. Hari Wayang Nasional tanggal piro, Gong? 7 November tahun 2019 iki Hari Wayang Nasional yang pertama setelah diresmikan. Nile ngadani ning Marakas kene wis yang ke berapa kali, Tru? Wah, ya pinter. Kudu tak eling-eling ya, Gong. Anakku langsung tak tulisi gegere. 7 November. Oh iya, men aja nganti lali. Ha iya. Awak dhewe sing minangka dadi pekerja seni, luwe-luwe seni ning nggon budaya wayang aja nganti lali. Nek iso malah anak-anakmu diweling. Sing bareng wis tak weling, Tru. Oh. Sing bareng lah senengane saiki wis mulai gambar-gambar gedung sajae arep dadi inspektur. Apa? Inspektur arsitektur. Arsitektur. Arsitek. Arsitektur. Heeh. Taweling kowe iso nek dadi wong sugih ya, Le. Aja lali nyuwargakno bapakmu, nek upama bapakmu wis ora ana, kowe sasi pisan anggap payang ya nggo mundung bapakmu. Anakku sing barep wis siap. Wae. Sing nomor loro lanang, Tru. Oh, cita-cita dadi polwan. Lho. Si. Pengen dadi apa anakmu? Polisi. Heeh, dadi apa? Polwan. Lanang apa itu? Lanang. Nek lanang ini cukup polisi, nek pulban ini jane kowe ngerti ora? Kepanjangane cukup pulban ini apa? Ayo polisi. Ayo polisi wanita. Kuwi sing sing cita-cita pulban ki wedok. Oh, wedok to? Heeh. Berarti tak pernah ke iso anakku. Heeh. So nek kowe dadi jenderal ya, Le. Heeh. Aja lali nanggap wayang nyuwargakno wong tuwa. Heeh. Sing cilik dhewe iki lanang. Lanang kabeh anake, lanang kabeh. Iki umur 3 taun, Tru. Oh. Nek sore wis iso njukuk beras. Seko jimpitan. Lho. Disiki wong rondo. Wah, berarti anakku iso segede iki dadi maling. Ha iya. So nek entuk colongan akeh ya, Le. Aja lali nanggap ayang. Ya aja ya colongan akeh kecekel cilaka ora. Pokoke kudu tetep ngrembaka lestari. Ha iya. Ya syukur nek kaya ngono kuwi. Saora-orane ya wargamu, desamu di kabeh tangga teparo dinae ngerti nek tanggal 7 kuwi Tari Wayang Nasional. Perlu sosialisasi yang cepat. Heeh. Dan tanggap. Ha iya. Supaya wong padha ngerti. Ya. Iki wis suka banget sing padha prisa nek HWN itu tanggal 7 November. Ya. Berdampingan karo tanggal 10 November ya kuwi hari Selasa. Goblok banget bagonge ora. Hari apa tanggal 10 November? Hari pahlawan. Nah, ngerti-ngerti ora hari Selasa. Ayo, wis sisan gawe peresmian atau perayaan Hari Wayang Nasional dicampur karo hari pahlawan ya ora masalah. Ora masalah. Heeh. Pokoke kabeh anggere dirayake. Ya. Para bapak-bapak kamarentah. Sing padha lenggah ning dhuwur kana, sing lenggah ning daerah-daerah kudune padha preso. Nek tanggal 7 November kuwi Hari Wayang Nasional, mula wis diresmekke oleh Bapak Presiden Jokowi. Mula nek ora nganti do nganake wayangan iki kok le kebangetan. Ha iya. Bangetan ya, Kang. Bangetan ora.
sengit aku. Ya kowe sing wajib ngelingake. Mula lumantar media iki iki di streaming pirang-pirang lho, Tru. Sing streaming sore mau ora 20.000. Mbok iki mundak mbok sudo. Akeh sing padha mrisani, mesti salah sijine ana sing minangka anggota DPR utawa anggota DPRD utawa lengganing pemerintah daerah, mesti ning kondoro kanca-kancane nek tanggal 7 iki hari wayang nasional. Mula setiap daerah kudu nganake. Ha iya. Bener ngono. Orang yang kodoh menang baik, orang yang kodoh pidato. Mari kita melestarikan, mari kita mencintai tanpa ada respek sedikit pun. Iya. Kowe ini suruh sapa kok? Suruh bojoku. Aku oleh muni-muni karo wong liya. Aku ora wani karo bojoku. Oh. Aku ini suruh bojoku tak unek-uneke tanggaku. Aneh. Senengane isa-isane kaya. Ayo dunek-uneke bojone kok tanggane. Ora wani galak banget e. Ha iya. Ayo nembang yo. Yo. Mring arti hari wayang kudu nembang sing gayeng. Yo. Sore mau ana sing nyuwun sesideman lho, Tru. Urung dipinangkani. Monggo panjenengane kuwi adoh-adoh le padha rawuh mrene. Panjenengane Mas Giono ki saka Polda Metro Jaya. Heeh. Kemarang arep kepengin duet sesideman karo Mbak Tatin. Tatin urung nembang, penak banget nampa dit urung nembang. Lunggung gedepes. Iya. Kon ngadeg lho. Iya. Ora gelem tendangi. Lho. Aja kejem-kejem ora. Ayo Tin. Jumeneng no. Heeh. Nemune ra jam-jam ae saiki. Ya wis ben ora. Lagi tadi keploki. Ketemu lagi. Iya. Kowe dijak duet karo Pak Giono. Oh, yeah. Pak Giono ki sing nuwun sewu lengganing pinggir kota rikmane dislewah kuwi lho. Heeh. Yo, monggo Mas. Jumeneng tindak mereka. Ya, iki mau jarene arep ora rawuh mrene menehi kabar aku nuwun sewu. Pak Petruk kula mboten sowan mriki amargi kula menyep nganu menangkap pembunuhan. Penusukan, penusukan. Heeh, diselake rawuh mrene mboten napa-napa. Ngageme Pak. Ya. Matur suwun. Sami-sami. Dados pundi Pak? Saya kabaripun nggih. Alhamdulillah. Dereng angsal damel. Dereng. Diapusi terus kok Pak. Nggih mboten napa-napa. Kok durung entuk gawe dekne endi kok? Nang depo. Depo ya alus Pak. Alus e mboten napa ya? Nggih. Ampun. Surem-surem diwangkara iki nggih. Luter ora apa-apa kaya panjenengan. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Tati. Ngapunten sios mriki mau ajeng napa? Nembe nanganin kasus penusukan pembunuhan. Wonten pundi? Di rumah susun. Sekarang sudah selesai. Masih ada di Polda. Saya tinggal aja. Oh, demi mau duet dengan saya? Ketemu Mbak Tati, iya. Oh iya, terima kasih ya Pak. Hati-hati, nyatanya Tati ini tusuk-tusuk ya orang mati-mati. Maksudnya piye? Orang piye-piye, sesi deman yo. Yo. Semangat ya. Halo. Menikah pripun? Duet, genti-genten, rasa aneh-aneh. Oke, okay. Sing bawa berdua? Iya, berdua oh, okay. Karo Mas Giono. Nggih. Okay. Asline Mas Giono ki yojo. Wo. Oh. Yojone pundi ya, Pak? Ndlingo nggih, Mas ki. Ndlingo. Lere. Oh, Ndlingo Bantul. Ndlingo Bantul. Oh, nggih. Ndlingo iki rada kidul berarti ki. Wis kidul lah. Sakniki. Besok Kamis. Mang tutuk gundule wedan. Ampun, no. Sakit, Pak. Sengit aku suwe-suwe kok manja suwe-suwe. Apaan sih? Kenapa sih? Ngantilang, ngeris kau kemayune tukul wis anger dilokke sini terus apaan sih? Gayane dumen nang Jakarta terus apaan sih? Ha iya. Mangga ya. Wiwitan matur suwun karo Pak Kondang lan Ibu. Heeh.
Direktur Utama Mitra Group Bapak Haji Untung dan Ibu Ketua Umum Senawangi Bapak Suparmin Sunjoyo, Presiden Unima Indonesia Bapak T.A. Samudra Sriwijaya dan Ibu Ketua Dua Pepadi Pusat Bapak Agus Joko Purnomo, Ketua Pepadi DKI Bapak Marsekal Madya Purnawirawan TNI Bambang Sulistyo. Ya kita kota-kota sing padha rawuh bengi iki. Matur sembah nuwun sampun kemareng rawuh dalu menika. Ya, monggo Mas Kiyono. Meno kenyayu kang olah budaya. Arep gaweane nyekeli pembunuh neng bareng wis gelem neng budaya ya piyane ketok alus. Nggih, santene apik nggih, Pak. Apik, arep rambutnya dislewah kaya kaya napa? Kaya biawak. Wingi musang saiki biawak. Nggih. Ning nuwun sewu. Bijang napa, Pak? Nuwun sewu, potongan kaya ngene ora terus menggambarkan piyane niku galak, piyane niku randhe tata krama mboten. Ning nyatane sampean niku nuwun sewu cekelane pistol ya. Ning nggon budaya ya apik. Iya, Pak. Wah, pokoke dibetah mboten pistole. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Mang pistol buatuke niku, Mas. Lah lha apa ta wong tekon jare duwe pistol? Duwe. Loro. Kok loro? Loro pistol dinas karo pistol keluarga. Sawan menyang kota gede monggo Pak. Bendoro kang kayung-yung selendang selendang kuning kang saking uke suara kurang permana ning wasis angungrom angungrom marang bendoro angungrom marang bendoro Tatin Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Patenono timbang dur pisah ya terus mas tak rewangi samudono marang kula warga garwola liwat kincang
kowe bocah gunung, najan bocah gunung katuko tanglimo. Jiwa raga buka urung kehormatan mampro ibu karusi. Ya Ten. Saji matur streaming. Matur nuwun Mas Sugiyono. Pripun kanten sing lali ta wae nggih. Nggih matur nuwun Pak. Somleh ampun ngonten niku Mas. Mbak Sindan kula tuman. Kok tuman lho? Niku ne wis tak kei dhuwit senengane iso njaluk. Kok mesti mau njaluk ta wae? Mboten ya, ngerti-ngerti ngerogoh dhewe kok. Ngogoh wae aku iki senengane iso arep lunga kok ndarak di mas ngono wae. Marahi terus kagel piyaine. Sono iki ora sok kaya ngono kuwi. Ngisen-isen. Andene ngeyel kok. Ngisen-isen ke ora. Njaluk lagu ki ya ora sah nganggo dhuwit aku ki sok pekewa. Oh. Lah terus ning biasane piyai kene iki nek dikandani sok ngeyel. Ayo. Ah tetep ya tak tampa. Ha iya padha wae kowe ora. Ya. Heh? Mun. Wis, iki kono lunga kono. Bisa oke lho pamundutan sing urung tak aturake engko Tin. Ya. Mbok ngadeg meneh ora apa-apa. Ayo. Iki ana pamundutan katur mengani Bapak kondang salam sukem. Ya, saking Mas Tristianto. Oh ya, saka Klaten. Ngaturke apa kepareng apa?
nyuwun anu jenenge bajing loncat. Oh iya, sing nyekar Mbak Ayu Purwanestari. Ya. Burung maju dhewe Mbak Ayu. Ayo maju Mbak Ayu. Ya. Wah, jan aku jan karo Pak Kondang ditantang tenan. Heeh. Sesuk pokoke nang Marakas keprake kudu loro. Oh, siap aku yang. Hai sak muni-muni nih truk waton dijejak rak kemerumpiang ayo perkara bener karo rai gumantung sikil ayo angel ternyata iya ya pancen kabeh iki dhewe-dhewe Yai Solo kono kepundenku dalang-dalang Solo kono kadang kala ana sing nyapit cempala wesi iki anggere nggo ngeprak mlucut tiba nang isor panggung ayo mergo ra kulino ayo. Ya yuk. Yeah. Halo Pak. Halo. Pagi Pak. Pagi. Wah, sindirku kemayu-kemayu. Baru naik Jakarta terus pagi Pak. Iya ketonto. Hah? Ketonto. Ya enggak apa-apa. Iya. Yeah. Semua itu nanti lama-lama kulina. Iya. Yeah. Iya lama-lama ya. Iya. Ayo, corong Bandung. Yo, diaturake. Gunung Galunggung ya enggak ada yang titip-titip apa gitu. Janganlah ini harus minggat nanti harus minggat nanti kok minggat pripon aku enggak ada yang tawa ke titip apa orang ada yang titip apa-apa ya biasanya lo ya iya biasanya maunya apa biasanya itu yang itu lo yang abang-abang itu oh abang-abang gendir Holanda. Ora ana ya. Engko tak paringi dhewe ya aja kuwatir. Oh nggih. Ning kene isih ana pira iki? Wis cukup nak minggu perjalanan. Perjalanan ten pundi? Perjalanan ning transit. Ha iya. Monggo transite ming kidul kono kuwi. Heeh. Nggo mampir ning toilet. Ha iya. Monggo ya. Barat Pak siapa panjenengan ayo permen pernah oh pernah Bandung berarti, oh berarti oh. Tahu dong bahasanya tahu iya maksudnya ah maksudnya gimana kalau saya tahu ya kalau bisa artikan gitu loh hah diartikan oke gitu loh iso wong basa Bandung iso wong Bandung ki kebatinane kuat. Wah oh, to. Aku tahu nang Bandung tuku pelem ki liwat nganepe wong-wong kuwi di sapa, "Mangga, Bang." Ngono ya. Wis kok ngerti ya aku ngono. Padahal tuku dhewe ra weruh lho. Heeh. Tak baleni nah. Aku tuku pelem meneh liwat ngarepe wong-wong ki, "Mangga, Mang." Lho, ngerti meneh. Eh, dian iki aku kebatinane wong Yogyo karo kebatinane wong Bandung. Aku terus lungguh meneh tuku salak. Heeh. Terus kono muni mangga mang, duk salah aku yang ngene. Ngene lho, mangga iki tegese monggo. Wo tak kira nek pelem. Soale aku pas tuku pelem. Ha iya. Angel basa kono. Heeh. Mangga mang. Heeh. Atau si wis. Ha iya. Aku tau nang toilet ya didodok wong Bandung. Dok mang, atos, mang, atos. Aku lewangkulan ora encer aku. Bola toski wis. Radak. Ha iya. Ora paham. Ha iya. Ki mau apa Gunung Galunggung? Cetane Gunung Galunggung artine. Terus Gunung Gunung Sumedang ketunjang Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang jejer heeh loro gununge heeh terus ketunjang oh ketunjang apa durung ngerti iki mulan terus kesek cakepane kek sing nunjang sinten niku ambok kuwi adalah gunung ya sak nggon-nggon ya terus talah
telaga. Jelas kuwi basa Jawane ya telaga. Ten gunung ada telaga. Nah iya, gunung loro tengah ana telaga. Terus Sangkawayana. Sangkawayana di sekitarnya. Wow, di sekitar telaga kuwi mau. Trangkicik di tengah gua. Mudiar kowe trangkicik di tengah gua. Arang wis ra ono nggon. Ayo. Anane gua ya le neng kono le trangkicik. Trangkicik niku tegese napa? Trangkicik iki apa ya? Kae lho ana gendang tratung gendang dut kicik-kicik ngono kae. Oh, ten gua icik-icik. Heeh, kene paham. Oh, icik-icik ahem. Terus Dunung na. Gandeng litrang kicik ning tengah gua peteng. Heeh. Dunung nak ki nggone dadi ra ketemu-ketemu nggone. Endi ta iki? Endi ta iki? Lah apa mboten sang woncor? Ame ngarep trang kicik kok. Atene ngobong endi-endi? Iya. Lah ngobong napa? Lah ten gua niku ra antene meng watu to, Pak. Ane wah jan wis terusna sik to. Lho lah yo nggih kula tekono. Aku iki nembang ora ngerti artine. Trang kicik kan wong Jawa. Trang kicik di tengah gua, kuwi are trang kicik nang tengah gua. Dunung nak nggone ra ketemu ngendi iki ngendi iki. Arung sita-sita terus sita trang kicik sitane. Lah nggih kok mboten sangu. Sangu senter napa-napa ngene. Sangu rek. Hah? Rek. Heeh. Nek mboten tenan oncore terus pripun? Ameng direki. Oh, berarti meng cilik no. Wah, suwe-suwe bingung malah aku. Terus, terus no sike to, aja ngeyel. Ulah pundung turis sungkurulan sungkan. Modiar kowe, ulah pundung turis sungkur ulang sungkar. Pokoke nek goleki nggone iki ora ketemu-temu. Terus entuk endi entuk kempal, endi sing entuk lengan. Kuwi goleki apa? Menengah lah. Terus tak di bareng wis suwe leng golek terus ketemu ketemu nek ketemu ki basa Bandung tak di. Oh. Tak di. Cekel. Terus sing dicekel napa? Hah? Sing dicekel napa? Ula pundung. Teyang. Teyang ini apa gong? Sate ayam. Ura teyam. Teyang. Sat, apa ya teyang ini? Tadi bareng ketemu tau. Tadi teyang. Ya enak tenang ini weh. Ya wis, sakaremu wis. Aku ya mau ngawur loh terus ini. Terus tari. Nah, terus ngundang kancane, Rem. Kenapa? Iso arep kuwi arep diundang karo kancane, ora ketemu-ketemu terus ngundang kancane, Rem, Rem. Oh, ken goleki. Ya mbok. Tarim. Tarim. Mas ora krungu Tarim. Tarim. Tarim terus dimbruki ragane kuwi nyorem golek ana. Eng goleki dhewe. Ah sebah sing goleki ra ketemu terus dikeke Tarim nyopenya ngono. Terus nganci. Langsung dinciro Tarim. Anjen bagong cangkem elek tenan kok. Terus di negara. Di negara. Di Susi Sunda. Sunda. Ya, ya, mangga.
sing loncat dados. Thank you.
Sumun, sumun. Iya, mung gumunku lho kok. Gumune nggon apa? Rumangsaku sinden iki nek nembang apa mripate tekan kono-kono ya. Sebab? Sebabe. Sebabe? Kok ana sing nyawer saka pojokan simpingan barang kok ya weruh ngono. Wah, iya mungkin ya cenanangan. Berarti bajing lunjang. Jeratan. Aduh, mripate cenanangan tekan-tekan. Ya saja Elisa, ayo sa, kowe genes sa. Elisa Urkarus. Ana sing nyuwun Elisa apa ana? Ning sing nyuwun lali janjine. Engko bar lali janjine sinden songo dijokke kabeh to. Kon apa? Bal-balan. Bal-balan jempolmu mlocot ya ora. Kon nembang liwong ya, ngomen karo cendol dawete. Heeh. Pak Seno, Mas Bagong, apa? Niki ajeng ngatur ke panuwun. Kagem Mbak Kristina Windarti ini ngasih selendang semua sinden. Semua sinden? Iya, sama seragam. Iya. Terima sinden kasih. Mau ngerti tahu nganggo selendang. Ayo. Nek adem-adem lho Pak, neneng wono sopo barang niko. Orang gon kuwi, jane sinden ini apa ini nyandang jongan ini sok dikompliti. Nganggo selendang api lho, rais kisah wangun kaya selendangnya diserimpang ngiwa apa nengen. Oh iya kayak zaman dulu itu yo. Iya, kuwi yo tradisine macak Jawa yo nganggo selendang. Lah aku mau nek ketuwek. Hah? Engko mau nek ketuwek. Sinden nganggo kebaya kembang-kembang yo mau nek ketuwek. Engko ditambahi selendang saya so tuwek meneh piye? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayu no tuwek piye? Oh iya sesok digawe Pak, siap. Heeh, yo tak tukoke. Yo. Tenane. Lho kok piye to? Rasa aku khawatir toh, aku rata omong goro toh. Oh iya. Tak tukok ke apa jenis kebaya ya tak tukok ke langsung. Lah aku rata omong gak tau anu kok pelin-pelan kok. Tapi bros we dorong sido-sido lho. Iki apa? Bros lian kok ke mbak Tati nih kiling golek kene. Tati nih dites kok aku. Oh, mong gaya toh. Mong gaya toh. Oh iya iya. Wis tak titip ke ya rata omong konco-konconya tin kancanya tukok ke bros. Mesti dia ngakon ini kok ditidak itu. Oh, pancen. Wuh, pancen. Cindan ini sirai gede ya ngono. Senengan ini karo anu wata radia kok ke ora. Padahal di ceko aku. Pulau Yuto. Waduh, bros Pulau Yuto. Eh, tapi aku si jine pira. Iki si jine, telung atau seketewu. Waduh, berarti oke gue tuh. Wah, mula kok tuku apa-apa. Ana dalang tak tembak wis kok. Piye? Waduh, men iki mau bar Pak polisi nyuar tembak. Ana dalang tak tembak. Tembak. Lho, biasanya kan kowe sing tak tembak. Iya. Yeah. Emang punya pistol ya? Punya. Dua. Dua lolo. Kunci dua lolo. Bawa Nisa, lali janjine. Ya, mangga. Tin piye barang tenten kok doyak-oyakan sampe nae dhewe. Kae sa, kae sa, kae. Podhe-podhe. Matane. Ya. Ya. Oh ya, tadi udah selendang biru. Pak siapa? Sumanto. Oh ya, sip. Sopo sa? Pak Sumanto. Waduh, panganane menungso. Ketua Umum Pak Wasri. Sapa? Minta selendang biru. Oh, iki mau? Lah iki mau sing nyanyi selendang biru sapa? Kedhe. Nah, sing nyanyi Bagong ya. Ya iki nggo Bagong. Jadi tanggo ganti katon jero. Mbok ora anarkis, Ren. Gerpisane kok digepet. Wis kok ben dikek dipek karo sinden-sinden. Iya. Wah ya nyenengke ya. Mau nyuwun sendang biru truk iki ana denang anune banyak terus ya tak tampanane. Ayo. Kuwi mau sing wis ngaturke sendang biru sore mau. Ayo. Yo. Pungkasan ya, Gom. Ah. Sinden songo. Ayo, mikir cukup ora? Hah?
ana pira mike? 7 8 ya wong 8 ya wong 8 sing keri Prastiwi mesake kae vertigo Prastiwi kae. Ha to, sindenku sing pojok dhewe kae lagi vertigo mau wis sambat. Oh, mloro ale sirahe tak mengleng terus to. Heeh. Mergo kae ndelokke penonton iki sirahe do nang ngisor. Oh. Wis rada parah kae. Heeh. Mau taren aku isane pire? Ayo ndasmu diwalek aku yo. Ora mari. Ha iya, ya wis piyai sing enom-enom kabeh. Sing enom-enom kabeh ayo. Kompon pamundutan, wih ki lo liwong pirang-pirang lo tero. Oh iya. Monggo, kayak cekan-cekan gak jami selang uyak, yuk. Nah, yo, wah, warna-warna ta kesindianku. Iya, kue paling ngayal dewe nek kon ngadung lah, tak protes. Wah, alah, ceke remis. Hah? Mika pitu, gentenan. Anggepe jora nyambut gawe mung do turune ngebis. Mung melu piknik karo melu nguyuh. Melu nguyuh nang dineng pom. Ayo ora. Mangga, heeh. Diadile wong atiku kancatane. Lho, kok dadi kancatane? Liwung kok dadi kancane. Yo. Jogetnya dipadake. Ya. Mergo joget karo nyanyi iki angel. Heeh, mangga. Damai. Dadi kok damai. Dadas yo. Elektra nameng Elisa ayo Mbak Wayu, silakan ambil Mbak Wayu. Dari Bawaslu, Bawaslu Pak Haji Arista. Ya, dari Bawaslu. Haji. Wah, gak nek takon ngadeg ra ra entuk-entukan to kowe. Nah, iya kowe. Kena nggo nukoke bubur bojomu. Anakmu ndek kok bojomu. Heeh, yo monggo. Yo. Cendol, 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 cendol.
ngrumatke. Kowe bokongmu dipatri ya. Sik sapa ta? Kowe kowe. Aku apa? Oh, aku wis goyang ngene lho. Aku ora mangaruh kowe, mangaruh pojokan kae. Kuwi wis soba, Pak. Gegere sopaan. Iya, ya wis ora apa-apa. Mangga, yo. Teruske. Bokonge ra bae kek entuk, Pak. Hah? Entuk-entukan meneh, kabur meneh, syukur. Yo, diceteli. Yo. Bisa lagi ke kencingan demit ni kok? Oh, dipepet-pepet ke ngan aku eh. Siapa? Siapa sih mepet-mepet kau? Lisa, cakar, cili esmen dipepet-pepet ke rakroso. Ayo, Lisa lagi, Mary kok ya? Yo, mangga dirampung ke, yo. Bali ya sinden senbolu nembang liwong kabeh enggak kok nembang liwong terakhir isih ana tembang sing urung diaturake ya apa kong iki kon awak dhewe sepo sinden kon nembang ya kuwi balpis balpis ki apa balapan pipis balapan pipis jengkul murah ayo nganggo serbek wae ya kuda selak kentekan waktu wong tenan jam 04.00